Yo, subscribe ku yang duit 100 loro enang ku ta ewang-ewangku. Subscribe ku. Duit 100 loro. Oh my god. Wow. Dewi tiga kene ra. Oke, kembali lagi ning channel Galeri Luniati Farm. Suwi gak gawe video, Mas. Pergane lagi wungso mudan. Nang dinten iki dina Minggu. Cerah. Nang iki kula arep mubeng-mubeng lan ngenalake pantai sing jarang diampiri wong, sing jarang dikunjungi wong. Nah niki kula arep mompa ban. Aduh. Bane sing buri gliur-gliur. Diam. Diam. What? What the? Hamita. Jono bis Hamita ya. Bis legend. Niki belok kiri. Orang metu ku bensin era, Dok. Wong isi angin. Burin ndara ketoke. Arep sithik. Woi, kau entah dop kenan kau di dol, dop kura? Pesane? Anu, tutupan. Iki wis dicolong wong. Nah, lanjut soan kompresor mahal ya soan tukur rujak rujak apa dah ini rujak kristal lan niki kula penasaran rujak kristal. Mbak ini kudu dolek ten Taman Kerang. Hmm? Tempat pengadilan. Arep pengadilan? Siap, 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 siap. Endi kok? Ora adol iki wong adol duku. Sik, endi lho? Nah niku ha camilan pengganti gorengan pintenan iki mas? 10 wadah iki ya? Siji wedok aku radun pedes gih mas tunggal jambu kristal mas al setunggal mbak
es degan. Pengadilan agama. Dak, kira gulek. Kira-kira rondo. Oke, campur seperti asin niku. Scoopy. Kayak kataman kerang lah niki sak porsine 10.000 nek golek pesen ana nomere. Anak yang anu ya serundeng, anak serundeng, serundeng, Depi gua, Depi, Depi, Depi. Kakek duitmu. Sudah sih, gak tersun. Ya, gas. Yo, mari, mari. Hidup kita buat di sana. Burung aku. Eh, aku penasaran dengan jajal lagi. Idamanmu.
Nah, niki arep ten pantai ini jenenge pantai apa bukan? Pantai Sekembu. Ndrae niku ten desa Sekembu. Cedake markas Kompiang. Wah, bapake. Kene. Kene wae. Kan GBK. Adem. Om telat, Om. Oh, tadi telat. Gria Pengkol Candi Indah Perumahan. Coblos nomor piro iku? Nah, niki ten desa Pereng. Joglo Jawa. Oh, dia tuh bisa cicili. Dudunane. Indahnya pemandangan. Indahnya pemandangan, banyak pari. Dijual, ya? Nanti. Berarisan mamak-mamak. Indah. GBK. Tombol saja lah. Foto dok. Yang dipoto apa lah? Jengkeng-jengkeng kayak. Weh dok. Oh my god! Wow! Mau apa dah, Dok? Aku rara, aku pernah baik, Dok. No, God! No, God, please! Coba aku rara, lanjut tadi. No! No! Ruam ini. Padahal ada pertandingan nih. Rana es dawet dera. Awas cir, bocil. Idaman muda putih semok mulus. Sapi healing. Aduh.
sapi hili gak akan pepanas. Gula apa itu ibu-ibu itu? Gula apa lah? Masa ada pembuangan barang berharga? Nah, ini pertigaan Sekembu. Kita belok kiri, lurus. Lan pantai ini ku boten wonten gerbange lan delek niku gone. Nah niki belok kiri. Nah niku Kompiang. Aku mau pas Indomaret dadet tak wetok do ambulet mau. Apa? Pas Indomaret. Belok kanan. Di dada-dada. Dada-dada siapa? Anjir. Nah, dalane selemah. Aduh. Ah, niki pantene. Panase. Panase. Rumah ini. Duh, aku es kopi gudai. Kowe tak kowe yo kecer iku. Panas sih ya. Es mbak niki setunggal kue es apa dok? Mbak ada wifi mbak? Masang tampak dan ternyata kau ada wifi nih. Nah, niki penampakannya. Tadi, kono panas waduh wae. Eh, jebule jambu kluthuk era? Oh, anjir. Niki lek melonane enak. Panas ae. Nah, niki penampakane. Buka dok. Ya. Anjir, gak tambah sesen. Mo. Arek dulu. Aku butuh seger-segeran. Wuh. Mari mulus ta ora ya. What's up? Mari mulus buat. Cuaca banjir. Tapi seger. Tapi anu ku kan hilang. Penasaranku. Ini kursi yang es pan. Apa? Kursi yang es pan. Kursi begini nak. Gunain tau bagai dah. Pesannya mau mot. Tunggu pas. Anjir, iki mau pedes sama pira no? Apa pedes yo? Pedes dol.
serak teko-teko. Terus anjir. Aku yang ada jalan kono ya jir. Kono cipta. Buku yang wireng ya. Rasa ada biaya. What the fuck? Tahu lah Ren, what is it? Pol iki takno dhewe. Kulo sing isor manis. Ana keses teko. Ngemot es batu itu. Ngemot es batu. Lantan mriki padhe wonten gorengan nasan sak porsine niku pira modok 13.000 isa mlebu iki jajal ndok ora ana kemangine dul ana nek ae salah pinjai ge rusuh mas semene man oh sampah ndok terus kibas. Tak kita kerja jeli iki kok. Rasane piye kok? Nambah gula to. Tak jajal. Kemar lugu. Heh. Sentek tak kremus. Jambune dengan kene, Dok. Es kue sentai ya. Pedesen mawe. Enak tuh sambele. Gue gak dewi noma. Wah, apik ketok e. Fotone istimewa. Wah. Iku mlebune bayar piro? Iki mau gratis. Kono wae, Bro. Pare. Sak wong 15. Aku bayar ngono. Kidong ngendal ngono. Nah, makan sambel. Besa kapan? Kapan-kapan? Kepik nang cek suwir ya? Karena? Karena tanggal 6 Februari ya.
bilang melu sak jangira. Yang mau dijak. Oh jujur ya tado, aku nangis dulu. Yo tisu. Lan iki arep mantuk. Cukup bermuat. Nah, kira entek pedesan. Piye? Pak ono kok selok kono wae kejar engko. Hah? Acir. Kebering di. Bering di. Toplek. Toplek, toplek. Full minggu ya. Lani ku wau pantene. Lani ki arep mantuk mbon surup jam sekawan. Dalane kok cek mengkene. Lha iki wedhus sing mau ae, tau ora? Selamat datang di Desa Bandengan, Jepara. Tahu Abu Hazard ini gue ya? Abu Hazard telinga rani dulu neng Shopee ya. Dan video ini cukup sementen kulo pamit bertegian nganan lan ngiri ngiku arah pantai Bandengan.